Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Chandra Rivaldi. Ya, pada kesempatan kali ini saya mau review Tiger Ganesha karena sudah lama sekali saya tidak upload Tiger Ganesha dan juga sudah lama sekali saya tidak nge-vlog ya, dikarenakan kamera saya rusak dan juga hujan terus, peh, angel-angel. Jadi nanti saya buatin video reviewnya, karena dari awal video saya sampai sekarang belum pernah review sama sekali Tiger saya. Jadi mungkin nanti ada, kalau ada yang penasaran dengan reviewnya Tiger saya. Oh ya, sekalian saya mau ucapin terima kasih buat yang selalu menonton video saya. Ya, semoga diberi rezeki yang melimpah dan sehat selalu, biar dapat kalian membahagiakan orang-orang yang kalian sayang. Oke, mungkin seperti itu aja videonya, klarifikasinya. Nanti kita simak terus video reviewnya. Jangan lupa tonton terus dan pantengin terus channel ini. Oke, see you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Chandra Rivaldi. Ya, pada kesempatan kali ini saya mau bikinin video buat kalian penonton setia. Saya mau review motor saya ini, cok. Ya, buat kalian yang penonton baru ataupun lama, jangan lupa untuk subscribe, karena subscribe dari kalian membuat saya semangat lagi membuat video, pastinya lebih menarik dan enak untuk didengar. Wuhu, saya tungguin apa ya? Ayo, oke. Kali ini kita lewat desa-desa. Oh, kuburan, cok. Oke. Ternyata kuburan kene, cocok. Wih, kita lewat belakang Taman Limo ya. Akan wong mancing, cocok. Eh, kali aja ada ukti-ukti kesasar. Tuh, wah, terpantau. Akeh wong mancing. Wih, ini ukti gas, ukti. Puh. Se. Jalannya rusak men yo. Angel. Panas nih. Wih. Ono abang jago. Eh. Wih. Oke, waktu-waktu PNP. Ngene udu ya. Udu. Aku lali, cok. Dalane lewat ndi? Jane kuwi ben golek dalan sing beda loh. Ojo lewate tiba-tiba metu langsung kawasan ngono.
sekali-kali lewate sing beda. Bosan kok malah sing nonton nek lewat kawasan terus. Lewat ngene apa ya? Kayane iya. Tapi kok macet ya? Peh, angel. Iyo, kayaknya lewat ngene iki bener. Aku rada lali lho, Cak. Oh, ini sih iya, lihat ini. Nanti kita review di sebelah HM aja ya. Nyari tempat yang agak redup tuh. Biar enak gitu. Ukti cok, ukti. Wis. Nah, lewat ngene kuwi apik, cok. Aduh, dadi cak-cak wae. Kalau lewat sini tuh bagus tuh. Nah, dapat pemandangan juga. Wah, pecicilan, cok. Angel. Panas mending. Wih. Wis info kopi, cok. Aku gabut nemen iki. Ya, ukti. Lewat dia lurus kayak ada sapi, cok. Astaga, kayak tawuru sapi toh, kayak tambah tawuru. Ya, kita sudah lama sekali tidak upload. Nah, sekarang abang Joko, wih, miring-miring, jo. Wah, angel. Bisa kuwi dadi timeline. Kita umbuli aja dulu. Wih, sini banyak abang jago, Bu. Wah, naik motornya kenceng banget. Parah. Ini tempat ini biasa buat settingan ya. Tadi malam ada, cuma tadi malam tuh apa ya, langsung dibubarin loh. Jadi rata-rata tuh mau nyeting agak sungkan gimana, soalnya langsung di palang patroli, langsung dua mobil anjir dipalangin nutup jalan. Peh, angel. Iya, bu kenal plat nomornya, bu. Tuh panas, rapopo, rangga gas, lanang kok lemah. Neng dia miki yo, abang jagone yo, gak ketok langsung. Langsung ngilang loh.
motornya Butterman ya. Oke. Pak, nganggo helm ya, Pak. Selamatanmu kuwi lho. Mentang-mentang nang kawasan ora nganggo helm. Wah, angel angel. Cuk, mati meneng. Iki meneh tim pantau. Motor kan berbet-berbet, canda berbet, asik. Mau standar loh mas. Motor kurung dipanasi cok. Iki langsung tangi turu terus kemutan. Oh iya arep ngonten ngono. Oh, iya wis ah. Langsung wae tak adus. Langsung gas wae ah. Gak suwen. Tapi yo panas iki rada piye iki panasnya nemen iki padahal iki yo jam 3 lho angel angel kok iso ana sing makat lembur yo. Oke. Tukti. Hati-hati keluar masuk truk. Yo pak, santuy. Kita matiin dia. Weh, wih, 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 wih. Kontennya nang kono kira-kira aman oke ya tapi harusnya lewat ngene cok paling oke muter rame oke ya gak lah jalan. Muter kene wae yo. Jadwal-jadwal ya. Eman. Loh, bar panas mendung. Ya. Enggak ngregani, panas sambat, udan sambat. Angel angel. Oh ya ta emutan nih cok. Sing urung subscribe, ojo lali subscribe cok. Tolong banget. Sing bisa wis sing bisa subscribe, screenshot coba. Ah. Tak wae gratis es dawet. Yo wae. Ha.
Nah, ini bae kaya apik yo, empat tek. Sik, mulai sing rada adem. Nah, wis kene bae. Sepi kaya ini yo. Oke, pas sih. Karo nyawang wong mancing. Oke. Tak review sih yo. Kok tak lanjut nih. Ini kamera ngarep ya orang tak nyala ano kok. Oke. Cuk. Oke, selur. Tak review nih motorku yo. Langsung wae yo. Ojo kakin cangkem. Rodo mendung cok. Tak review kang dhuwur sik iki. Bisa tak karbon. Bote papa tawe probol, Mas. Nah iki sene aku nganggone Victor ya, Mas. Tak nganggone Victor, terus lampu ngarepe aku tawe The Maker. 5,17 inci. Terus iki ne tawe Pro G. Terus peh angel rusui wae. Iki tawe glitter yo. Ben nek wengi yo rada mending sithik. Nah, saiki lanjut maring AC aku nganggo gold merek CJ dhewe. Iki ngopo bakul kopi melu-melu. Kayak mudun maring pelek. Pelek. Ngarepku nganggone yo mangke Pak. Tak kasaku Excel Asia ukurannya 160. Bane aku nganggo Pilot Street ukurannya 80/80. Oke, lanjut maring sebelah ini sih. Gak kakek cekem. Nah, iki tak kepetis sok. Petil. Petil. Burung aja ganti. Oh ya, sik lali sok. Nah, iki handle-handle iki aku nganggo KTC cok, kanan kiri. Nah, aku stange nganggo Acerbis. Spion nganggo Beat. Ngasih karatan ngene yo. Butuh perhatian dan kasih sayang. Terus iki karet apa namanya iki lah lali nganggo Ninja. Terus iki tak wae probol-proboli. Yo ben rotok-rotok mending-mending sithik yo ngono. Ya tak lanjut ngisor yo. Iki selang reme anggo variasi-variasi baik murahan yo. Tambahkan fungsi se. Klakson nganggo Denso kabele deblok iki. Oke, lanjut. Blok kalter kanan kiri tak wei probol. Terus pangkon tak krum ngasih ngletek-ngletek ngene iki. Weh, gak kerumat, cok. Oke, karbu tak wei uma. Nah, dinamonya terus-terus tak poles-poles itu ben ketok mening. Nah, iki pemanis sih, nos. Kita wait nos iki. panas kok. Nah, pustepe tak kei one tiger iki. Bar jupu wingi kang bubutan. Langsung jajal tak pasang, nguruntak rapi-rapi no si kasar-kasar. Si ono oli-oli ning ngono, bekas-bekas oli. Oke, lanjut maring knalpot. Iki knalpot aku nganggo Vantera nyilih iki maring wonge. Oh nyilih. Tak pangkon yo tak gawe. Wis poe angel-angel. Oke, arem buri tak kei nganggone iTech. Rodo akeh ngakal ini. Mayan. Gosoknya yo isi gawan motor yo. Terus pelek mburi tak kei pada peta kasaku Excel Asia. Bane Diablo Rosso Pirelli di gitu tulisannya Diablo Rosso. Ukurannya 90/80. Nah, tromol mburi kanggo necking. Terus tutup panas. Kampasnya anggone MP tak bubutno ngakali ne sambat terus
Iki yo nek masang iki AC tak kei ngene. Wi, King. Ya nambah bes-besan e nang jero ngene. Sak mili. Bes-besan bunder. Oke, tak lanjut ngene sih. Iki bodi-bodi kasare tak karbon. Celup. Celup-celup. Rating mburi podo kaya ngarep-ngarep nganggone Victor. Wi. Nah, iki begle tak kei krum-kruman. Yo, krum-krumane wis rada agak krumat. Kahanan yo, Mas. Nyambut gawe. Nggo motor rabi yo. Oke. Akan tangkem admine. Iki joke tak wehi kulit jok. Terus ganti one MBT e. Empuk e. Bola balik kena rokok yo aman e. Tahan. Tahan banting, tahan amukan basutan tonggo, kak kasuwen ah, gir mburi karo ngarep terus plus rantet tak kei ukuran, tak kei ukuran 415, nah ukuran gir mburi 40, nah ngarepe 15. Oke. Iki saking ngene iki karaten tak bendrat ya ngarep mburi. Wae fungsi sik aja kakek cangkem. Los spido. Spek mesin. Seher tak kei 65,5. Bandul standar diker. Noken cam. Wis, gak molo-molo penting penak. Gak rewel motore los eh kita mipil-mipil tak kei probol wis ngono gak ono sing spesial motorku yo mas wih kakeen stiker sponsor kakeen mbok pengen krungu suarane dia mau wis krungu kaya enang videoku kok tak lebokno rungu suaraku pas aku narik tapi ya mbok arep jajal ora apa-apa gak kesuwen nang kene gak ruwet to pena halus tampilannya yo rada simpel ngene tak kayak jeneng Tiger Ganesha. Sing ngene tok e. Ya videone sak mene wae yo. Kok yen ono sing kurang-kurang kepiye tak tambahi dhewek. Komentar wae ning isor. Yo nek videone oyak-oyak kene yo jenenge video nganggo HP yo Mas. Nang kene wong saanane kon piyene. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.